Para pemirsa Sinaoso Rati Mandap kapan nalika tahun kapangker nanging gunggung sesatian sekar bogenville jenis enggal dumugi wekdal sak menika tasih kapetang gayeng setunggal tanaman bogenville ingkang sampun nyekar tasih pajeng setunggal yuto langkung Nalika ing tahun wolung dasanan, sekar bugen film mekaten mujudakan sekar ingkang kaloko sangat. namung saking jenisipun, nanging ugi saking warninipun ingkang damel sengsem. Kada tiyang ingkang sami nanem sekar bougenvil menika, jalaran corong rimatipun ugi gampil, boten betaken cara ingkang mirunggan, rapuh sarto nyiram toya ugi sami mawon kaliyan taneman sanesipun. Nanging ingkang dados kunci utaminipun, taneman bugen menika saged nyekar katha sarto werninipun ketingal mencorong, namung jalaran dipun papanaken ing papan ingkang bentar. Bugenvil remen sangat kalian Sunaring sorio, Menawi bugenvil dipun papanaken ing papan ingkang edhum, bugenvil mboten purun nyekar namung tuwuh ronipun. Buhar saweneh bakul tanaman hias, suka ka terangan, piyambakipun remen sesatian bugenvil menika sampun kawedangu. Mila ugi mboten maipun menawi buhar gadah menika werni jenis bugenvil kanthi werni ingkang beda-beda. Ingkang damel sang buhar uki kathah jenis bugenvil sekar tumpuk ingkang langkung ketingal rembuyung sekaripun. Saget kawuningan sekar bugenvil Mekaten saestunipun ugi namung alit sanget. Werninipun petak lan mapan ing perangan tengah. Sawetawis ingkang werni-werni menika saestunipun ron semu ingkang mujudaken kados sekar milo ugi kathah ingkang salah kaprah. Bugenvil kalebet tanaman tahunan lan nyekar ing sapanjanging wektal menawi dipun rimatkan tilaras. Dibun menawi tahun kapengker sesadian buken film meniko gampil sangat pacengi pun, nanging wakdal sama meniko redi susah, lan namung tiang-tiang tinam tuge mawon engkang patus.